gegek-gegek sak dulito. Mel, mel. Anak lanang anindito bocah mursid iso mikul dur mendem jeru karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing makarti nala gareng padha kanthi harjo sak praptamu ana ing ngarsaning wong tuwa tole noninggih tansah pinaringan kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra pun nala gareng Rama kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Rama Badraniya semban kula. Tak tampa gawe gedene atiku ora liwat. Pangestuku tampanana ya nala garing. Kula pun dienggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama semban kula. Petruk kowe padha harjo Petruk. Tansah pinaringan kawidadan sowan kula, Pak. Kepareng kula ngaturaken sembah semengga ing pangabekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Gawe gedene ati ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Paring misil punung bapak mewahono kabagyaning gesang kula. Iya. Prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun mboten kirang prayogi, Pak. Anak ragil bocah bagus dhewe. Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak tole. Anakku Bagong. Tansah pinanganing kawidadan nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjung nggih Bapak. Iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestu ning bapak tampanana kula pun dienggo jimat panimpen dayanana ing kasantosan mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemlaratan menika Bapak. Iya tole prayogakna nggonmu ngadhep ngarsaning bapak. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nala gareng Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos ing manah kula nalika kula tampi Kintakawara. Kintaka menika layang, wara menika pengumuman. Bilih bapak nimbali dateng sowanipun ingkang putra Panala Garing. Sareng kula teliti wonten ing kintaka menika kala wau tabuh sanga dalu. Monggo adat saben panakawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kalih. Iwadene dinten sak mangke sonten-sonten bapak sampun nimbali ingkang putra. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra Panala Garing. Mugi kepareng ambabaran ingkang sejati menapa ning dados wigatosipun dening bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Panala Garing kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna amastuti sabdo atama paduka bapak kepareng ambabaran ingkang sejati. Allah nggih anggepe kaya neng kraton. Petruk kowe aja kaget tak timbali nggih Pak. Kumesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa kepareng hamba barono ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga ningaken karna menawi wonten boten repotipun penggalih bapak boten kitang sekedhik atur kula dados cecolok obaring penggalih paduka bapak boten kitang sekedhik atur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalipun bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katane do angel-angel iki. Coba kowe jajal nganggo tembung sing kaya nek piai-piai kraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindoron salomba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras.
nangis arep wonten ngarsa paduka tebel saking kraos kemarasan pindho siram tirta aqua tirta wayu sewindu kemana bapak Amedarno menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadong kawelasan dateng bapak pinten-pinten kula tampi pak lho kok kaya wong ngemis iki nyadong timbalan ora kaya wong ngemis nganglungaken jonggo ning Kakang Karno bapak kula tri ngendika ing langkung terwelu terwaca supados wijang anggen kula nampi menawipun bapak saged to saged nyolok mripatipun bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun bapak angu dari angu culi angel itu mbak wis omong biasa ya apa pak maksudnya bapak ranun boyongi anak-anak ini karena pepiye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe bapak ora kaya kraton kok pripun pak keparang cuma dong dawo rododo maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati wigati itu meraping aku wigati itu meraping karang kadempel gedene wigati itu meraping negara ngamarto sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhene awake dhewe para pandhawa petro nolo garing bagong apa sing bakal ndak kandhake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kalaksanan kabeh ora bakal bisa lumaku tole hendra ingkang puswito rum tasiring samirana mri sekar kadung ngas gandanyo raras artaning griya truk apa dene kuwi Bagong ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta monggo kowe ngerti arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparu gethok tularing para warga padukuan sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso ning aku kuwi dewa perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa ora ya ora piye-piye merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa nanging aku kuwi mung wong menungso lumrah ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman
aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni, ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewajuh. Minangka dadi pamomonging para satriya ingkang dadi utusaning adil, gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Sak suwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang ora kendhat, tansah sumanding kelawan ponokawan, tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip peneng alas, wiwit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprastha merga ndara mundara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole. Nalika Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Dharma Kusuma ngasta bawat pemerintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undhak-undhakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undhakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Loh Jinawi gemah ripah karta tata Turaharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semana Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semana atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem ingkang bisa gawe rukun tegese nggone momong kuwi isa kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah, mung perkara cilik wae dadi gedhe. Sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun merga perkara ingkang mung sepele ingkang mesine iso dirembuk sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atosing balung puleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dienggo hukum alas tegese sapa sing rusak kuwi sing menang, sing ringkih bakal didak-idak. Mula kana kene regejegan, kana kene padha padudon, kana kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kentang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuwarani sing ora nyata wekasan nambah biuta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing saenggon-enggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok
sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil mangrurah satru murka sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Lah mula kaprih atinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku pengen dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengen bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik, Pak, sabar. Bapak kok pengen bangun kayangan niku nuwun sewu. Nuwun mampunten lho. Bapak niku ora nyun sewu, ora ngilu karo kahanane bapak piyambak. Gesangipun bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming ponokawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nuwun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggali, mengko ndak malah ngrepotke karo anak-anak. Ora urung bapak ming duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot, sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak. Nek omongi dipikir mar. Bapak Romar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti aku takon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan, ha wis cilaka. Ha wis cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tanggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Nun, Bagong barang wis sambat ya ngoten kok. Kusik to. Nenek wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tingcep bung sak penake dhewe. Sing tak arepke mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi ming salokaning tembung. Nala Garing, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan ki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan ki ora ana rasa diya dinia. Ning kayangan ki ora ana rasa memungsuan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal ceparasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen nenteng padha dicangking. Kuwi kayangan, mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrung-magrung terus kuwi do takon goleke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men. Ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke iki kaya sing tak kandhake, mbangun morale para kawula, bangun atine para kawula supaya duwe jati diri, aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong iki yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan, ora gampang rubuh-rubuh gedhang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang plenggung ora dong, kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedhang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong Ngamarta iki saiki kaya ngene iki. Ning kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, dorono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drung ablongop, ming mergo nampa dit 50 tekane 1000. Kuwi sing lagi kelakon ning kene. Oke, wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ilmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ilmu, ning nek wong ora kedunungan ilmu, nyepeleke ilmu, ilmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ilmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ilmu.
semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula to mula aja njuk nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondhasi ndiasmu kuwi, Pak. Mesu, Bapak mare. Diagong ya apa omongane ora. Rumdonge kok senengane donyar wuwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane mung njaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan, bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak gareng arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedheke bareng gedhe kon gula wentah wong tuwa, do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong Treu. Iki ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak ndur urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki, nang kene iki aku njaluk gawemu mergo pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu iki ya dadi pamonging Pandhawa, dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kana negara Ngamarta iki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane, sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula atri paring dawuh gandeng sedianipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula atri paring pangandikan. Bapak ngersakke napa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabetanipun Bapak kula mboten napa-napa. Ikhlas lahir batin. Bapak kula atri paring dawuh, Pak. Tadian kedah kula sade kendaraan kula kangge kabetanipun Bapak kula sadine. Watun Bapak kasembadan bangun kayangan. Pak. Kula atri paring dawuh, Pak. Nadian kedah kula sade bojo kula. Mulai dian ora. Ora ndek apa-apa ya, Tru. Omah meng kontrak. Kendaraan ra ana. Anane meng bojo wis semper. Tak dole wae. Nang ndi-ndi dadak nonton. Arep adus dadak gojoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kok ya. Bapak ulah tri parangan paring mangandikan. Mangke kula sade Tegal kidul kula nika, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, ndeng, nggih kulon kula. Kae nggon aku. Mun aku sing tok bagiane, Tru. Ha tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula udu. Urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepeleke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Merga kula nika diantara anake Semar sing sekolahnya paling dhuwur menika namung kula. Waduh, bayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Kursine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke Bu Guru ya ta. Ora. Akae kowe nang istore pas di PP tok ilangi lingi kae. Garak ming di PP. Aku nangan sing duwe ya nesu. Rok di PP kok dilangi lingi tok goleki apane? Tak goleki irite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru.
ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 utawa 3 kae endi? Oke 6. Ah, kene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 dadak bali tekan kelas 3. Ku ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ayo nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo garing petro bagong aja ting clomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong terus. Ayo. Ana syarat sararane ingkang kudu kelakon. Syarat-syaratipun. Aku njaluk pepundenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karakadempel. Sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Angka loro pepunden Mundarawati kudu rawuh ning Karang Kadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka telu pepundenmu Prabu Mandura rawuh ning Karang Kadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugoro apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku telu kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep ning Amarta, sapa sing arep ning Ndarawati, sapa sing arep ning Mandura. Kula tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, sagu. Syukur. Kula tak teng negara Ngamarta tak matur kali pepunden kula Ndara Puntadewa mergo nek kula pikir kok aman dhewe teng Amarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kula le matur alus. Tur ngerti karepe Bapak Sinun Puntadewa terturawu teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Amarta mawon, Pak. Ngamarta wi aku. Gareng, gareng Ndarawati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep sago mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara kepiye? Kiyanjang nenggala kowe. Jelas modar aku iki. Iki jalan ring. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura ora iso aku Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa jan. Bagong, anggap ngopo bapakmu nyilih nenggala? Bapakmu ki wong kere. Mung panakawan kok nyilih nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet. Wadulang Nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis. Wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men yo titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbok ning sing kok titipke panti asuhan ora. Ayo mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Heh, nek wis sago dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguamu mangkatmu besok kapan saya cepet nggonmu budal saya apik saya kelakon penjangkane Semar nggone kepengin dandani negara Ngamarta sarana mbangun kayangan ana ing negara Ngamarta Nolo Garing Petruk apa dene kowe Bagong sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka Narendra Mbek Marwa sing Sang Katriku mulung Katriku mulung mangrembak ing wadya ong Kurta kula rek kagiri kiri nanggono magawe gelari rawang-wang ong didemadyaning padukaning Karang Kadempel gumarenggeng samya pirembagan madyaning pendaping padhukuran kilora Semar Badranaya miwah ingkang putra ketiga kilora Nala Garing Petruk Sumawana kilora Bagong nalika semanten kandhek genya samya paring pangandikan karana geger madyaning sak jawining padukuhan
sami alok yen ana priagung ingkang rawuh wonten kas padukaning Karang Kadempel. Tanah sanes Kejawi amung lancur-lancur Pandhawa ingkang kapandhegan nenggih satring drep sila geni Bambang Wisanggeni. Minggah pendaping padukan akarya cingak kang samya mlat mongro beng para kawula kanca piyak piyak ana dayo minggir jaluk dalan. Jagat kinari among mbak lumembak tombak ing sam
samudra tambra kanggeng bawito dendeng dendengan jagone ora padha tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongkon dak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lho gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Truk. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Mongko yo atine apik kabeh. Tur detik daya. Wah, jan aku nek kon momong piye kowe iki rasane ora dibayar kowe gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gatotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang resmi lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku, bodoh. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti. Biyen ndek jaman lahir sapa sing ngetok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda, mungkin ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok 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 tok. Ha jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok. Kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nanti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho. Iki apa iki? Sur bret culing mosok nganggo culing bareng kandhani kok iso tak rekamke ye ha iya ngono do meneng sik malah ngrembug wong ngorok Ndara Ndara Wisanggeni wilujeng den kakek Semar slamet kaku kakek aku ngaturke bekti katur yo kakek Angge kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng den. Yo kek slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur yo kek. Kula tampi Ndara Gatotkaca wilujeng. Yo Siwa Badrana yo slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Yo Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Angge Ndara Abimanyu wilujeng. Iya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki mung batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kualat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung Den. Nala garing nak tampa. Bos padha-padha nala garing nggih Ndara Antasena bekti kula ya reng tak tampa matamu ora mari-mari waduh bar dialem e matak-matake wong tuwa niki mboten isa mari areng ya kira kaya ngene iki ya syukur muga-muga tak donga-doake ndang bener nggih matur sembah nuwun tak ketang rada lara atiku dipun sekecaken ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatotkaca bekti kula nggih, Den? Yo garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula? Yo garing tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den? Yo nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula? Yo Petruk tak tampa. Ndara Antasena bekti kula nggih, Den? Yo Truk tak tampa.
Dulu kan kau cok, yo betul. Dorong tor cok, yo betul. Dora Bimanyu, yo betul. Tak tombo. Ayo kong. Dora Bisang ini dorong tor senang, dorong kau cok, dorong tor cok, dorong Bimanyu. Kan berarti kau cok. Wei, kok juru kabeh disaruk wae. Kesuwen eh. Ning bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong yo tak tampa tiba padha-padha. Wong kendir Bagong yo tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong kok tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Nah, kae. Kae ngisor dhewe kae nyenengke kae. Wis dibekteni suarane do ra penak. Lho, suaraku ra penak piye Bagong? Ambo ya ora sang nganggo edan. Ora nganggo pekok. Waras e kula iki. Ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula. Dicap. Disetempel. Terus kula niku gaweane teng kelurahan lho. Gaweanmu apa? Nyetempeli. Layang-layang niku lho. Lah iya. Di setempel nek kula niku mboten edan. Iya, njaluk ngapura. Lha entene ya ora penak omongane. Yo njaluk ngapura, Gong. Yo ming kowe iki pancen njuru tundugal kewarisan kaya aku. Waduh, rumura to. Ha iya. Padha ndara Antasena. Heeh. Yo ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Romansa kok ora penak to iki. Wis tak tampa wong kowe yo elek tenan kok. Anten wigaten napa ndara rawa mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten apa den? Kakek wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau sayekti njumbahi lawan impenku kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina syukur kasih kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik. Sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina. Ateges simpen kuwi bakal kasunyatan. Ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra. Soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya. Sapa ing caketan tumuli entuk soroting saka kakekne Semar. Kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih. Tumuli aku matur marang kakangku Antasena, kakang Garwaca lan kakang Antarja botene kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati. Yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya, duwe gegayuhan, mara to aku kandhanana. Aku paring ana dawuh. Merga kanthi cara mengkap pirangu. Rangkul ki nempit kembet. Dosang reknaning bawana. Ing pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah. Aku mengko karo Kakang Antasena sing bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijayaksuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena. Iya, Kek. Nah, nek mengke Sinuwun Wandarawati mboten purun, kuwi ana purba wasesaku sing baku kowe kelakon kerawan nata Ndarawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijayaksuma. Ah, nggih, matur nuwun. Siwa Semar, nadyan aku bakal budal menuju negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di Pustaka Jamus Klimasada. Aku karo adhiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata negara lan alugara sartaning Kanjeng Prabu Tak Aturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Ora usah kuwatir. Yen ana muga-mugane Kanjeng Wu Mandura aku ingkang tanggung jawab. Ah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweamu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nara gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe.
ngunake aku sampe nade aku kok gaweane abot wis to tindakno nggih pangestaken dawuh matur nuwun den dene sampeyan pun kersa mbantu kali kula banjur pangkatku besok apa kakekno Yantaka ah kula nderek karo sampeyan sakniki yo apik sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo ngeneku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok den ngenteni wektu dina ingkang prayoga ndara Arikat lampahing rata tanpa ndara prating sukuning argeram kang tumengal ong dereng ngantos parsrami Balajana kasaru rawipun Begawan Durna panditeng Sukolimo miyak kang jagung semaya karya kagiat kang samya mulat kira sapa lah iki kok ora panglik penemban Durna sing rawuh nang Karang Kadempel nala gareng lah kok iki teng jerdul piyayi-piyayi waduh iki kok malah penemban Durna ya sowan mrene truk weh lah kok malah aneh to iki penemban Durna kok sowan mrene gong wis kok klebon penyakit penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ha iya. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem aji arene ngene. Kuwi iki pendhita lho, Kang. Ora mau ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel. Ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane dilulusne, nek
kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoki apa kire? Kuwi hoki kabar tidak nyot, tidak benar itu hoax. Ngono. Oh, ngono. Penemban wilujeng. Ah, ya Semar. Slamet tekan aku ning Sambikala. Arep aku tekan nang ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekan aku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petro tak tampa pangestuku tampan ana ya Petro? Nggih. Ana kok. Wis krungu e dek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban lu ngantarkan bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran, Durna. Durna bekti kula kunjuk. Kakang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya. Nggih. Kowe iki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe iki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi iki wis tok anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagai napa? Sampean niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit, ya Tru? Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndoh, aja nganti kecocok. Engko ki ngayal kok kok manjen. Bekti kula konjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke keriku men totol lipite. Pangestu kok totol lipite ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutus nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman begebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapraloya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang nak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winase sewa sugata nyampura nimpuna supaya nambak renganing praja parandene katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun, maha sing asepi tapa brata semedi malah dihening. Nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temamulya. Yen to ora keteng amung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ana negara Ngastina ora keteng amung sedina rong dina. Kowe mapan ana ning negara Ngastina mengko yen to pageblug mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Kewadene kowe krasa kepenak nggone mapan ana negara Ngastina. Kowe mah bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ngene. Dene kowe gelem mapan ana negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kaleksa sembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko apa kowe wis iso gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni pitung grobak Mas Wices Raja Brana. Kuwi nek menggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh. Tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saprai kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatek karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo.
ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Monggo nalika semono aku sowan mrene iki udah kira wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe iki abdi ning pendowo. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lahir to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Gustina, iki bakal malik grembyang. Amung diutung telung kedeping paningal. Kowe sowan ning negara Gustina rong dina telung dina, bali dikanteni pitung gerobak Mas Wicis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan karang angka dempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora bleng? Kowe mbuka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yoso stadion bal-balan. Yoso apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora meng nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ireng. Kowe tuku nang nggon wayangan to kuwi? Ketara merek e ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetok nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya ping sarung luwuk kaya ngono. Kowe sesuweng ya ping suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya klakon. Untumu sing siji kuwi ditetes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleg? Ora meng kowe sing sugih, nola garen petruk bakong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho, Pak. Mboten napa jenenge iki? Ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ora tentrem, ya to. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana aku ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem mar. Lho. Kono aku njaluk rong karung. Tanggone nutup utangku. Terus tak nggo ya iso omah. Ora apa-apa mung sedeloe kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina wis padhang mulai nggo 7 gerobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Hah karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapakne kaya engko nek wong melarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Tru. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang telu. 7 karung. Ada garing sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ta ya Semar? Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wis dene iki kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasisa, diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dutu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu nglakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegeblok. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana, Begawan Drona bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal dikethok gurune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku. Kowe manut karo aku, ewadene kowe ora manut karo Begawan Drona, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, haula kowe sing tak rudha paripeksa. Kowe sing tak jiat nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, nadan kowe mlayu tekan ngendi paman? Kowe bakal tak oyak, tak kandhi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel, tak bumi angos dina iki Semar.
Bagong ngarep ngopo sik Mar. Tenang Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula karang kadempel. Ning barang Durna ngucap, nek Semar ora gelem dibayar ning negara Ngastina, kawula karang kadempel arep dibumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku kowe. Pak kok be? Aku muni pek kok. Heeh. Omeng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe ngene omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak karang kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang iki muling lelakon pojok pleret ing kanan. Kok arep dibumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dek iki omong ning ngarepe ketua pemuda karang kadempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampeyan menang voli. Wah. Amun menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake tosre. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara smet, tak umpani swara smet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop apa mingan? Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Hm? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak swarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak swarane? Kowe sadar ora kok? Nganggo jubah putih, ketu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Nek sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mula nek ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-ndi anggere ning Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang kadempel, karang kadempel iki masyarakate akeh. Masyarakate karang kadempel iki pirang-pirang. Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mbayang Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karang Kadempel, iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngopo ae Bagonge ngopo ae cah edan ora. Nesu kok dadi deklamasi. Berarti nek bumi ku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya, iya, iya. Ajange dadane Bagong. Entane nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wo. Nek wis aku nganggo katok training. Sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tanggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi, aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Hmm? Ayo ditandengke ya. Perkara karo Boyong karo Semar boyongen, ning rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar.
golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Kandhane. Kowe ngerti ra? Terminal Deksa iki gentone iki. Aku ning no wis insap. Aku wis ra manggon ning kono mergo aku wis tutuk lek ku edan cara mbiyen. Dadi ana arep golek masalah karo aku. Ketangga karo Dur. Loh, nek ngono kok wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwe. Hah? Wong wis suwe ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur ora penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejal-kejal. Dapure ora. Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampanane terkati jet. Loh, Bagong peparange Bagawan Durna. Ora minggale yo metu coba. Ayo tak totke Bagawan Durna. Seru sisan. Bocah kok kandhan-kandharane angel. Bocah kok semene. Nah dedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen nek sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nene Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Kadempel. Iki, Pak, sing wis diresmi, dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kuwi nang pundake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Kadempel. Nek ana sing ganggu Karang Kadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu, rasa itu. Dek, bocah kok senengane. Gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ten ora dadi-dadi senenge. Aku dadi kangeni mayang semengi ra metu Bagonge tetakoke. Ha iya. Ngerol e. Habis kono nek nandangi Durna dia ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ngono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Rukurawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku po? Lho, ha ngopo aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semende karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeh kowe anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkaya mbo dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwuni tulung nyingkirke memolo Karang Kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah gede kowe njaluk tulung geng iki geng tak preke mingan wis ora ora sambung karo kowe aku. Gus apa sampean sayang mboten kali kula? Kowe iki abdiku Bagong, mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe ming ana Gareng karo Petruk,
karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho. Pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan mriksa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok ndur ngambung barang. Saking seneng kowe. Darata jeneng opo? Kowe sampean sayang kula mboten ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak kaco. Piye, Bagong? Kulo dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Heeh, wong sik drat-dratan langsung dijabut ae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarjo, opo Bagong? Kulo disemburi ape? Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka orang kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, opo Bagong? Sampeyan tau to pas ngelak nika kula golekke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to. Iya. Pas pados wayu cakraning ra. Iya. Dados pendhita. Iya. Kelingan mboten kelingan. Berarti kula labuhan kula gedhe tumrap sampeyan ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Yo lah edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to yo. Wadhake ora butuh kowe, truk ora butuh gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. On ngoten. Awong ya urung do mangkat kok kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat metuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ra ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki Bagong. Budhal samriko ngestoke dawuh Bagong. Do percaya ora karan. Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi aku. Budhal saiki sendika Bagong. Aku nek ora meneh ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe do ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo Ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Kowe yo aja meneng wae Bagong, kowe mbantu wae. Siap. Mbantu aku nek lanu. Apa jeneng iki jagoku kaya ngono kae wis kemandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning omah tak ketemu karo mbokmu. Si mbok kan asren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si mbok kan asren, moko si mbok kan asren iki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sepe. Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek o kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak. Simbok tapeke. Hus. Kuwi jar nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo e, kowe ora ngerti kok.
Simbok kanastren iki widol dari reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Nang tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparat. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padhang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Isine nang jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Hai goblokmu ora. Karangku bar golek kodhok e. Sentri rak nang bathok. Ayo nang ngene iki malah sentri mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ra nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang wayu aja. Asmara ndana ora. Apa, Pak? Santi mulya. Walah. Cemlong temong. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi mulya mangga. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel, Bapak Ajeng ketemu oleh Simbok Kanastren dipuniringi Santi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathok ndiasmu. Kurang ajar ora. Munenge yo, Gong yo. Ayo monggo, Cak.
Dipo